Wirya, Mbak Wirya. Sapa Mas Anam? Oh iya. Yo. Oh Pak Lurah Edi. Sik ana WA. Barang ditiriki terus mbok dhuwit. Iya. Oh alhamdulillah nggih, mleres Pak Lurah. Mas Joko niki nggih pun transfer. Iya. Ya, Mbak Lucy berdiri. Ya Mbak Lucy. Nggih Mbak Lucy. Ya. Janis iki ya delong meneh dadi sarjana tari. Nah. Amin. Sugeng enjang Mbak Lucy. Nggih, wilujeng nggih. Nah, jan suarane ya apik kaya piyayi Solo. Alus. Ning suarane alus sing ngene iki kok sing lanang kuwi suarane kaya celeng. Iya. Niki nggih wonten pamundutan Mbak Lucy, lagune Kadung Tresna. Nah, saged mboten Kadung Tresna? Mboten saged. Oh ya sing oh wis mau nggih. Ya. Niki sampun Mas Joko Purnomo kala wau nggih. Monggo Mas Pono disuporti engko ndak aku celak di demo. Ya. Mas Pono mriki. Duduk. Bareng nganggo kacamata jan wis ganteng temenan. Iya. Pengumuman sesuk tanggal 11 Juli ana ketoprak ana wetan. Kowe melu gong melu. Iya. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih, sugeng enjing Mas Pono. Pak Kades mohon izin kula nggih. Nah. Kali mbok pilih kadang panitia sing badhe nyumbang lagu kula sumanggaken lho Mas Pono. Oh nggih mengke. Nggih. Terus niki Mbah sinten mau? Mbah Tunggal. Nggih. Wau Mas Petruk senenge dados guru nggih. Nggih. Nek kula menika senengan niku dados dalang Mas Dalang. Loh, kok dadi dalang? Senenge kepiye? Kanggo mereka sing disawang sinden ayu-ayu. Oh. Genah kuwi. Nggih Mas Dalang. Awet enom Mas Dalang. Oh iya, pancen awet enom. Nek angger sinden LP ya wegah Mas Pono. Iya. Ya pancen bener Mas Pono dadi dalang kuwi seneng. Nyambut gawe ditabuhi ning ya ana rekasane Mas Pono. Mas Pono. Rekasane pripun Mas Dalang? Angger pas prei iki. Lah nggih wong jadwale padat. Oh nggih, matur nuwun. Enjing sak pungkasane saking mriki teng Kalimantan niku mawon. Nggih. Ning aja dadi dalang ya Mas Pono. Dalang kuwi royalan. Nah susah. Anu Mas Dalang, badhe sinom. Pak. Gandrung Mbak Lucy nggih. Nah, jajal kaya ngapa? Aja sing ngendang sing gandrung. Aku wedi anu Mas Dalang kali. Oh, nggih nek wedi nggih. Sing penting kali dikancani Mbak Lucy, ya. Sesuk dapukane sapa Mas Pono? Tanggal 11. Dapukane apa? Dapukane Bujaran. Macan? Macan nggih, macan. Oh, nggih macan. Anu nyuwun pelok. Nah, pelok. Yuk diwalik larase Mas Joko. Laras diwalik Pak Slamet. Niki anu kali ngepek niki. Oh nggih mboten napa-napa.
memanismu hangu jiwat sing putri seseniwati agawe rucin suarane apik balusi sawangan priyayi sing kae Sik pundi niki? sing nika sing ngendang Sik niki napa sing nika? sing nika kok rasane sakwise aku nyawang kok anyes nek Mbak Lucy pripun malah panas Kang Mas layang kumitir raosipun kula menika benter cakep kalian Kang Mas layang kumitir ya kuwi ya Rara apa kang sinadya kepiye Mas Wono saking karo wong ayu tambah anyes niki dar tamtu tak tu ruti numpak perahu mampir apa sisa lu mampa tanpa